ONR keren iku isine apa sih? ONR kita iku isine apa sih? Bukan playlist. Nangku niku tersedia. Fathul Qorib, Fathul Muin, Berkisah, Ziarah. Ono kabeh nangku niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qal musannifu rahimahullah. Nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid daraini amin ya mujibas sa'ilin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi zidni 'ilman warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba 'alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyah lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba ten wajibake. Furidha tegese ten wajibake. Alaikum ing atase sira kabeh. Ida hadoro, arikalane teko, utawa hadir. Ahadakum ing salah si jenis siro kabe. Opo al mautu mati. Ai asbabuhu tegese piro-piro sebabe maut. Intaroka lamun ninggal sopo si ahad. Khairan ing kebagusan. Malan tegese ing bondo. Faile kutiba opo al wasiyatu wasiat marfuun utawi lafat al wasiat iku den rofaake bikutiba kelawan lafat kutiba. Allah ya Rabbi ya Karim, dadi al wasiyah iki dadi naibul fa'il krana kutiba iku mabni majhul. Mongko faile dibuat sing asale maf'ul dadi fa'il ganteni fa'il naibul fa'il. Allah ya Rabbi ya Karim, asale ngono kataballahu alwasiyata ngono cara nahune. Apa kok dibuat ya le maklum krana maklum sing wajibno sapa nek Gusti Allah. Wa muta'alliqun utawa wa muta'allaqun wa muta'allaqu idza marfu'un wa muta'allaku idha lan kang den ta'aluki idha ingkanat lamun ono apa si idha iku dorfiatan khabarikanat iku dorfiatan bongso dorof wadalun lan kang nuduhake ala jawabiha ingatase jawabi idha ingkanat lamun ono apa si idha iku sartiatan syarat idhan syarat wa jawabi in lan jawabi in ai fal yusi tegese mongko becik wasiato sapa sehat. Keterangan secara pelan secara singkat diwajibkan bagi setiap manusia ketika hadir sebab-sebabnya mati. Artinya ketika sudah terlihat menjelang mati, sudah sakit, enggak ada jalan untuk sembuh atau apalah pokoknya loroi nemen, maka di sini ini diwajibkan untuk wasiat apabila orang tadi meninggalkan harta in taroka khairan yang diwajibkan adalah wasiat itu. Jadi kalian bagi para orang-orang yang sehat tunggu ae engko wis kabeh mati ya, kamu itu punya apa agar terarah hartanya itu wasiatkan wasiatno. Ojo sampai wasiat sing elek. Krono wasiat sing elek iku nggawae ya perkara elek.
wasiat sing api. Aku nduwe dhuwit 10 juta, engko sing 1 juta kekno si fulan. Ngono api. Utawa sing 1 juta kekno nang yatim piatu iku api. Apian maning? Aku nduwe 10 juta wis kekno kabeh nang Yai Khoir. Oh, wapi mbane ya. Tapi gak oleh ngono iku. Gak boleh. Gak boleh. Jadi seumpamanya disuruh menghibahkan atau dikekno wong liya keseluruhan itu enggak boleh. Haram hukumnya. Karena di fikih itu sudah ada, tidak lebih dari 1/3. Paham ya? Tidak boleh 1/3. Karena zaman Rasulullah dulu ada sahabat yang mau meninggal, merasa mau meninggal, dia mengatakan punya harta dan rencananya akan diberikan ke seseorang. Lalu ditanya, berapa yang kamu berikan? Semua dilarang oleh Rasulullah, enggak boleh. Jok, ya kalau gitu setengahnya, enggak boleh. Baru, ya kalau gitu solus sepertiga, ya enggak apa-apa. Paham ya? Jadi nusa umumane, Kang Hadi kape mati duit 10 juta, sepertiga 10 juta ya biro. Nah, kalau pesen nang anake engko no aku mati 3.300.000 kekno nang yai saumpamane iku gak apa-apa. Paham? Iku gak apa-apa. Tapi nek kekno 500.000 nang yai gak oleh. Kekno 1 juta kabeh kekno nang gak oleh. Paham kira-kira? Nggih. Lah, wasiat iku kanggo sapa? Lil walidaini maring wong tuwa loro. Wal akrobina lan pira-pira wong sing parek, kerabat parek kabeh. Bil ma'rufi kelawan bagus, tegese bil adli kelawan adil. Adil iku gambare apa? Bi alla yazida, gambare yen to ora nambahi sapa ahad ala sulusi ing atase sepertelu teko bandone. Enggak boleh. Melebihi dari sepertiga itu enggak boleh. Iya toh? Iki perintah dari Allah. Jadi boleh dikeluarkan atau dikasihkan sama orang kalau paling banyak 1/3. Apakah enggak boleh ya dikeluarkan lebih dari 1/3? Boleh. Asal dapat ke persetujuan dari ahli waris lainnya. Katakanlah Kang Arianto ninggal 10 juta. Terus anaknya katakanlah 4. Gitu? Anaknya 4. Maka 10 juta dari 1/3-nya itu piro? 3 juta? Ya. Kalau seumpamanya dikasihkan ke orang lain lebih dari 1/3 itu boleh jika dapat kepersetujuan dari 4 orang anak itu tadi. Kalau seumpamanya yang setuju cuma 3, yang satu enggak setuju, enggak boleh. Harus sepakat semua. Anak 4 yang setuju 3, maka enggak boleh. Anak 4 ya harus setuju semua. Wala yufadilu lan ora oleh. Ubiyal la yazida wala yufadila lan ora oleh ngutama ake sebuah had al-ghaniya ing wong sing sugih. Terus enggak boleh. Apa itu? Wasiat dibagikan ke orang walaupun 1/3 tapi terhadap orang yang kaya diutamakno, itu enggak boleh. Hakon kelawan hak, masdarun utawi hakon iku dadi masdar muakidun kang ngukuhake limad munil jumlati maring simpenane jumlah koblahu kang indalam sadurunge hak alal muttaqina ing atase pira-pira wong sing padha wedi kabeh Allaha tegese ing Allah taala. Allaha ing Allah taala. Itu pasti dikerjakan sama orang-orang yang memang takut kepada Allah. Wa hadzal lan utawi ikilah dawuh. Allah ya Rabbi ya Karim. Kutiba alaikum idza hadhara ahadukumul maut. Iku mansukhun den salin bi ayatil mirasi kelawan ayat
warisan. Ya, tadinya itu wajib menjadi sunnah. Lah, sekarang karena ini sudah dinasakh oleh ayat yang bab waris, maka wasiat menjadi sunnah dan waris menjadi wajib. Wabi hadisi lan kelawan hadis la wasiyata liwarisin. Rupane hadis la wasiyata liwarisin. Rawahu nerangake dan nyeritake ing iki hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Faman mongko utawi sapane wong iku badalahu ganti sapa siman ing iso ayil isoa tegese ing wasiat bayane min sahidin saking wong sing neseni wa wasiyin lan wong sing nampa wasiat badama ing dalam sause perkara samiahu kang krungu sapa siman ing iso alimahu tegese kang ngerti sapa siman ing al iso fa innama ismuhu mongko angin pestine utawi dusone iso ajil iso itegese wasiat al mubtali kang den ganti iku alal ladzina tetep ing atase wong akeh yubadilunahu kang ganti sapa si al ladzina ing al iso fihi iku tetep ing dalem dawuh alal ladzina yubadilunahu iqamatud dhahiri utawi jenengake utawa jejegake utawa jumenengake isim dhahir maqamal mudmari ing dalam panggonane isim dhamir. Lah, kalau seumpamanya ada wasiat, wasiatnya jelas, kalimatnya jelas, ada saksi, banyak yang mendengarkan. Tapi setelah yang wasiat itu meninggal, dikerjakan tidak seperti yang diwasiatkan. Katakala kasihkan harta ini 500 ribu ke Kang Adi, 500 ribu lagi untuk Kang Arianto. Ketika yang wasiat tadi sudah wafat, Cik Badi, dikekno Kang Adi 200, dikekno Kang Arianto 100, Badi ini agak kan? Badi ini dipek dewe. Ya, fa'innama ismuhu alal ladzina yubadilunahu. Maka dosanya itu ditanggung sama orang yang mengganti wasiat itu tadi. Paham? Lah terus nanti di akhirat enggak ada tanggungan. Loh terus caranya ya apa? Ya gantiin. Nek umpama kon wedi dosa ketika mari becik iku mang, wah wayahe nang Kang Adi 500, nang Kang Aren 500, padahal tak kena 100 tok. Ya gantiin. Kayak nyaur utang ngono. Paham? Gantiin terus kena. Ngono lho, kena nang sing berhak. Inna Allah satamani Allah Ta'ala iku sami'un zat sing midhangetake liqaulil musi maring ucapane wong sing wasiat alimun tur zat kang ngudaneni ngerti bifik lil wasiyi kelawan penggaweane wong sing nampa wasiat terus famubdazin mongko utawi Allah iku zat sing bales alaihi ingatasi man famujazin mongko utawi Allah iku zat sing males alaihi ing atase man faman mongko utawi sapane wong iku khofa wedi sapa seman memusin saking wong sing wasiat mukhaffafan wa musaqqalan jalafan ing mlempeng utawa mailan ing condong anil haqqi saking perkara sing hak khotoan ing luput au isman utawa ing dosa bianta amada gambare yen to nejo sapa siman zalika ing mungkono-mungkono Allah ya Rabbi ya Karim mailan biziyadati kelawan nambahi musobihi ala solusi ing atase sepertelu au taksisi ghaniyin utawa nertemtokake ing wong sugih masalan umpamane nengoten faaslaha mongko bagusake sapa siman bainahum ing dalam antarane musin ambek musolahu bil amri kelawan perintah bil adli kelawan dosa
bil adli kawan adil. Fala isma mongko ora ono dosa iku maujud alaihi ing atase man. Fi dalika ing dalem mungkon-mungkon aslaha. Nah, kalau seumpamanya ada kesepakatan bojo ya, ya iku mang lho. Wis enak dikekno separo ae teko wasiate pesene iku mang gitu. Dikekno iku adil, sing kekno iku adil. Atau dikhususkan ke orang kaya. Lah, iku bener ono penyene gak jujur kaya ngono iku mang. Fala isma maka kalau sudah wis diapii, ya fala isma alaihi, maka enggak ada dosa lagi. Fi dzalika in dalam mungkun-mungkun aslahai. Innallaha satamni Allah taala iku ghafurun, akeh ngapurane, rahimun tur akeh welase. Ngasene. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Wis poso wis mari iki yo. Pun. Wallahu a'lam. Kalian jika mau nomor HP kalian tak simpan di memori HP saya, SMS aja ke nomor saya dengan mengetik nama asal itu aja. Nanti saya save. Lalu nanti akan terhubung ke WA saya. Insya Allah akan ada pemberitahuan perkembangan tentang NR atau ada video baru atau apa. Biasanya saya umumkan di status WhatsApp ya. Buat para donatur, saya sangat terima kasih. Insya Allah barokahnya, manfaatnya akan sampai pada kalian dan menjadi jariah nanti. Dan akan lestari terus sampai kalian meninggal itu nanti. Jangan khawatir, nama kalian tidak akan saya lupakan. Tentang